Halo wong, iki keliling apa? Ndelok pitik. Iki cabe lombok ijo, ora lombok ijo sih yo lombok jempret. Kembang turi, kembangnya abang. Iki ning endi neh? Kita keliling ki ndelok apa? Oh, kayane ndelok manuk. Iya. Bener ki ndelok manuk doro iki wis netes wis pirang dina. Wis gede lare, wis ulune wis akeh banget tok. Kita lanjut lagi ndeloki tanduran apa meneh ya. Wah, iki nek lombok ijo sing dileh kae. Ora urip ya malah alem koyo ngene. Kine ya tunggale. Jan lombok ki larange kaya jim ngantian. Bumbun aku. Madang karo lombok karo sambel ora enak. Jahe lombok meneh iki ndeloki lombok iki ning gak ramban. Iki nanas, tukulan nanas ora tukulan sih. Terus apa iki? Iki kluweh, tanduran kluweh. Pindah meneh ndelok apa neh iki. Iki wit jambu Jamaika. Serai. Nah, iki jambu Jamaika iki wis 2 tahun. Sarong tahun urung diandingi opo kuwi. Iki kluweh di cucuki pitik. Pucukane ki nanas nasi urip ora to santeku gumun tenan aku ngantian kok. Lemu banget iki adine wit jambune iki. Ndelok meneh iki kencur, kunir. Iki lombok wae banget iki. Iya nggon gogrok udan ae. Nah, apa kita? Udah sapae mayuk rono malahan. Sapa taunan wae. Ya apa meneh iki ndelok ya apa kebon ngono iki. Wit sapae wong. Iki lho sapae ambruk ngono ora dikecok. Nah, iki kita tanduran lomboke kae iki sing dijabal kok ngono kae. Ing sore pangan gendon bawa laler ijo iki apa kamu nemplok nang kono. Bungges kabeh dengan ngisor iki gerong apa ora ngerti. Wit rambutan mbiyen dipek terus diundoi su kemis. Siji abang. Gak pangan bajing ya. Rambutan arep tuku rambutan ki po ijik musim. Kita pindah meneh. Ndelok apa meneh iki lompong iki. Lompong iki. Gede-gede. Jangan seng lompongnya ning poyone long ya tiba koyo ora enak wis ki kebon